saiki Kang Selupan saiki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amos Jomrata. Imbang yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kare. Mari kok mari. Bakal gawe macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh. Kang. Reng. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngaten iki Dara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang.